Alhamdulillah alladzi sadaqa 'abdah wa nasara 'abdah wa a'azza jundah wa hazamal ahzaba wahdah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah la hawla wa la quwata illa billah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ya Fattahu ya Alim iftah qulubana wa qulubal hadirin wal hadirat futuhal arifin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, para alim, para ulama, para sesepuh pinasepuh, hadirin hadirat jamaah salat isya, salat tarawih, salat witir rahimakumullah. Alhamdulillah dalu menika kula panjenengan sedaya tasih pinaringan rahmatipun Allah Subhanahu wa taala sehingga saged hadir nglampahi perintahipun Allah jamaah salat isya, salat tarawih, salat witir kanthi sehat wal afiat. Mugi-mugi salat kula panjenengan, infak sedekah kula panjenengan, poso kula panjenengan diterami kalih Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat rahimakumullah, wonten kabar saking Rasulullah. Terus Rasul ngeten, tamanna Jibrilu ayyakuna min ibni Adam. Jibril niku tibake nate pengen dadi menungso. Nate pireng kabar niki, Pak? Dereng. Kula nggih kaget lho mosok Jibril pengen dadi menungso. Tapi Rasulullah niku pancene kali malaikat Jibril niku kados bolo plek ngoten, Pak. Runtang-runtung ngoten niku biasa. Nggih besti nggih. Runtang-runtung. Menawi kok umpami sing maringi kabar niku kula nggih boten patiya percaya ngoten. Napa mulih jenengan nggih boten blas. Tapi Rasulullah sing maringi kabar. Dados terusé Jibril itu pernah suatu saat pengen jadi manusia. Lho napa keranten menungso niku begitu banyak dimuliakan kali Gusti Allah. Masya Allah, menawi kula panjenengan purun ngitung-ngitung, Pak Bu. Kemuliaan sing diparingne Allah dhateng kula panjenengan boten bakalan saged ngitung. Wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Pun sedaya sing diciptakane Gusti Allah niku sebenarnya diperuntukkan untuk manusia. Napa kemawon jenengan saged nyebut nih napa mesti kangge menungso. Makanya ten Quran niku tegas Allah ngendikan huwallazi khalaqalakum ma fil ardi jami'ah. Sedaya jami'ah niku sedaya. Sedaya sing diciptakane Allah ten donya niku lakum. Lakum itu untuk kalian, berarti untuk menungso. Boten enten sing boten. Bahkan malaikat niku lho Bapak Ibu diciptakne Gusti Allah niku kangge kebutuhan kula panjenengan. Lho sering-sering kula panjenengan boten sadar malaikat niku diciptakne Allah kangge kebutuhane menungso. Nek kula ngibarataken ngeten, Mbak. Kados kula panjenengan niku umpami wonten kegiatan kula panjenengan menungso niku pesertane. Lah malaikat niku pelayane. Panitiai lah gampangane panitiai. Nggih ngladeni kula panjenengan, kono butuh apa? Oh kono butuh ngombe dikirimi tadi. Malaikat nggih ngoten, wonten sing bagian ngirimi udan, wonten sing bagian bagi rezeki, wonten sing bagian jaga napa niku? Surga, wonten sing bagian jaga neraka, sedaya niku. Lho tapi Ustaz niku wonten sing nyabut nyawa mosok kebutuhane menungso. Lho nggih, Pak. Kok ngapunten Bapak Ibu, kok umpami boten nenten malaikat Israil sing bagian nyabut nyawa, kira-kira menungso susah napa boten? Lho boten patu yakin to jenengan. Kok umpami Pak malaikat Israil niku boten nenten, susah napa boten menungso, Pak? Susah, Pak.
Masya Allah, kula bayangne, lah iya umure pinten 200, lho kok gak mati-mati? Israel prei. Lho umur 200 gak mati apa gak remek ta, Pak? Kok 200 umur 80 mawon kadang nyusahno anak tangga ya, Pak. Nggih. Kula bayangne kok umpami mboten nenten Israel, gak mati kabeh. Dane yo bingunge Presiden Prabowo, Pak. Lah gak mati kabeh. Akhirnya Masya Allah Gusti Allah nyiptakne wonten malaikat niki, wonten malaikat niku, termasuk nggih malaikat Israil untuk kebutuhan menungso. Makanya ngapunten Bapak Ibu, pun dienakne kali Gusti Allah dadak balesi mboten enak, kira-kira pantes napa mboten? Nggih mboten to, Pak. Pun diparingi rezeki sekian banyaknya, tibake mboten purun. Nggih ngikuti aturane Gusti Allah. Nggih mboten pantes. Nah niki sing pertama. Sing nomor kalih hadirin hadirat, yo jenenge menungso. Kadang-kadang sing dipikir, sing dieling-eling niku gak enake, gitu. Padahal sebenarnya itu banyak enaknya timbang tidak enaknya. Tapi jenenge menungso, sing dieling-eling yo akeh gak enake tok. Kadang kula panjenengan ngeten iki Masya Allah, ini sebuah kenikmatan Bapak Ibu, saged hadir ten masjid jamaah isya sareng-sareng, jamaah tarawih sareng-sareng ngeten iki Masya Allah, ini kenikmatan. Lho kathah lho dulur-dulur kula panjenengan sing ten dalan kula berangkat niku Masya Allah kuwata sing wonten sing cangkruan ten warkop, wonten sing ten pinggir dalan, wonten sing sepeda motoran lanang wedok duka bojone duka mboten. Malam minggu soalnya, Pak. Kalau mikir iki ape traweh apa ape gendaan, kadang mikir Masya Allah. Tapi alhamdulillah kula panjenengan sedaya saged hadir ngelampahi perintahipun Allah. Ngeten iki nikmat saking Gusti Allah. Kuwata. Cuman gini ku wau sing deling-eling niku sing gak enake. Ana lara titik ngoten Gusti Allah iki ya apa ta? Gak salah to mengkei lara aku ya, wong aku bendina jamaah tetek sikil samurat. Umpami lho Pak, umpami. Lho sering kula panjenengan sing deling-eling iki sing gak enake tok. Padahal kok umpami diinventarisir, didata ngoten niku nggih, mesti akeh enake kali mboten enake. Nah niki bahasa gampangane napa? Kula panjenengan niki kathah kirang syukure dhateng Gusti Allah. Akhirnya napa nggih isine kurang mawon, Mbak. Nggih. Isine kurang mawon. Pun gak ada duit damel ngeten kurang, jane ngono umpami sakmene lak luwe enak, kadang-kadang ngoten. Makane panjenengan pun heran, ten Quran niku Gusti Allah niku bolak-balik ngelingaken kula panjenengan. Menungso niku akeh gak syukure ngoten bolak-balik. Jenengan lak sering kepireng to. Qalilam ma tashkurun, sedikit sekali kalian bersyukur. Walakinna aktsarun nasi la yashkurun, tapi sayang banyak manusia yang tidak bersyukur. Terus wonten mulai ayat sing insyaallah panjenengan sering pireng niki. Wong bolak-balik ten Quran niki. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Lah niku lak sering ta Pak. Rahman bolak-balik ayat niku. Maknane napa? Kenikmatan mana yang kau dustai? Nikmat Tuhanmu mana yang kau dustai? Wong saking akeh. Nah, keranten sering lali, akhirnya kula panjenengan niki akhirnya enak-enakan ngelakoni maksiat, ngelakoni salah, gitu. Dan ini yang sebenarnya banyak menjadi sebab adanya masalah kula panjenengan urip. Ngapunten Bapak Ibu, kula panjenengan nggak ada masalah, nggak ada musibah macam-macam niku asline nggih sebabe kula panjenengan kiyambak. Umpami diruntut ngoten nggih sebabe menungso kiyambak. Lho sakniki musibah ten Jabodetabek niki lho Pak, banjir masyaallah. Banjir saged sak semono suwene. Lho napa sebabe? Nggih keranten ngapunten Mbak, nggih kathah sing nglakoni salah, nglakoni dosa. Niku salah satunya. Kula paringi pirsa nggih Pak nggih. Sampai wonten sing korupsi sampai meh 1000 triliun iki lho Pak. Jenengan nggih pireng berita niku Pak. Masya Allah korupsi lho Pak sampai meh 1000 triliun. Anggap mawon 1000 triliun Pak.
Jenengan nate ningali duit 1000 triliun. Aduh, 1000 triliun sak miliar mboten nate. Lho kula niku kapan-kapan ngitung, Mbak. Kula bukaan hitungan kula niki. Lho niki kula saking jengkele 1000 triliun rek. Nek korupsi 1 juta 2 juta sik mending lah. Tapi gini ku salah, tapi nggih dipikir-pikir 1000 triliun lho, Pak. Coba hitungan kula ngeten hitungan kula. Ngapunten niki hitungane sedok ngawur niki, Pak. 1000 triliun keraton kula niki lah saking ekonomi to, Pak. Kula hitung ngeten, Pak. Nek menurut Badan Pusat Statistik, orang hidup layak niku per orang itu paling tidak membutuhkan dana kira-kira 12.340.000 per tahun. 12 juta bayarannya sinten Pak? Surabaya mawon UMR 4,5 gitu sekitar niku 12,5 juta ngoten mawon lah anggap mawon 12,5 per orang per tahun itu sudah ukurannya urip layak. Itu data tahun 2024 lah lebih 2 bulan yang lalu lah kira-kira nggih. Dados 12,5 juta ya, itu per orang per tahun. Lho nek kula hitung niki Pak, umpami urip tiyang niku rata-rata 70 tahun. Umpami lho nggih 70 kula anggap mawon 70. Berarti sing 29 nggih kurang setahun. Umpami kok 70 tahun niki kula hitung rata-rata kebutuhan urip niku kira-kira 875 juta per orang. 70 tahun Pak, 870 juta. Jadi kan nggih nate ngitung ngeten nggih Pak. Mboten nggih. Kula nggih saking jengkele 1000 triliun masyaallah. Kula hitung ngeten Pak. 875 juta per orang itu selama 70 tahun. Kok umpami Pak sak keluarga niku wong papat niki kira-kira mawon nggih. Kok umpami sak keluarga niku wong papat berarti nggih kebutuhannya kira-kira 3,5 miliar. 3,5 miliar kira-kira ya. Cuman nggih ngapunten Pak, rezeki Gusti Allah mboten saged diitung ngenten iki. Niki hitungane kula mawon niki. Nggih. Dados nek cara ekonomi tiyang niku selama 70 tahun sak keluarga niku butuh duit 3,5 miliar. Niku pun dianggap hidup layak nek menurut catatane BPS Badan Pusat Statistik. Nah, terus kula mikir Pak, 1000 triliun. 1000 triliun sak keluarga cukup 3,5 miliar. Kula hitung jane 1000 triliun niku cukup damel 285 keluarga, Pak. Berarti lah lebih 7 turunan to, Pak. Berarti lah 285 turunan, Pak. 1000 triliun niku. Lah akhirnya kula mikir, dosane sak piro 1000 triliun. Dosane sak piro? Lho niki ngitung secara ekonomi. Kula nggih ngitung soalnya nganggur, Pak. Kula nggih ngitung. 1000 triliun niki umpami ditumbasne es teh. Lho kula ngitung berdasarkan data, kula mboten ngawur ngetimbane ngomong dianggap ngawur. Iki krungu Pak Prabowo nggih bahaya niki nek ngawur. Mboten ngawur kula. Coba kula hitung nggih, 1000 triliun nek ditumbasne es teh. Es teh ten dalan-dalan niki lho, Pak. Lah kathah to niki 3.000 per cup niki lho, nggih. Niku angsal 334 miliar bungkus, Pak. 334 miliar cup niku. Masya Allah, sak monten ya Pak. Lho niki nek kula hitung melih, kira-kira pirang liter? Kira-kira pirang liter? Ketemu Pak, ketemu umpami perbungkus niku wau anggap mawon 600 ml kira-kira nggih. Kira-kira perbungkus niku wau 600 ml. Niku ketemu 200 miliar 400 juta liter. 200 miliar 400 juta liter. Lho niki Pak, akhirnya kula mikir kira-kira sak piro ya 200,5 miliar liter. Kula akhirnya terus mikir,
Dalem kula niku Lamongan, Pak. Pak Kin ngendikan nak Lamongan. Kula niki saking Lamongan. Ten Lamongan niku lak wonten sungai terpanjang napa, Pak? Bengawan Solo. Kula akhirnya eling Bengawan Solo. Bengawan Solo itu sungai terpanjang di Jawa, terpanjang, Pak. Niku debit aire, Pak. Sedino itu catatannya 7.700.000.000 liter. Isek kalah kali es teh niku wau. Es teh niku wau 200.400.000.000 liter. Lu debitnya air Bengawan Solo niku sedino niku 7,5 miliar ngoten mawon, gampanganipun. 7,5 miliar. Kula nggih mikir kira-kira banyu 7,5 miliar liter niku nek banjiri ngoten. Tibake ten data nggih wonten, Pak. Niku nek umpama wonten kawasan nggih banjire kira-kira dukure sak meter. Banyu 7,5 miliar niku saged banjiri kira-kira 770 hektar. 770 hektar. Lha niku namung sedina lho, Pak. Namung 7,5 miliar niku wau banyu Bengawan Solo. 770 hektar niku nggih. Nggih ombo, Pak, ombo. Nek niki pinten hektar ten mriki perumahan mriki? Wonten kalih doso? Nggih kira-kira jenengan kok mae dhewe mboten ngitung. Pomone ngitung Bengawan Solo nggih mboten blas. Nggih. Nek ten Wagi Asri niku kira-kira perumahan Wagi Asri niku 15 hektar kira-kira. Saya nggak tahu yang di sini berapa. Wis pokoknya nek banyu 7,5 miliar niku saged banjiri kawasan 770 hektar sing dukure banjiri sak meter. Ngoten mawon. Lah kula hitung nek banyu niku nek es teh niku wau 200.400.000.000 liter niku saged banjiri kawasan 770 hektar niku selama 25.830 hari. Kula dadekno tahun kira-kira 72 tahun. Coba, Pak, Masya Allah banjir es teh selama 72 tahun gara-gara duit 1.000 triliun. Lho Pak, samonten kathahe. Kula akhire dengar lah ya iki dosane sak pira nek kados ngeten iki. Nggih ta. Masyaallah pinten desudi? 6 tahun hukumane akhire mboten ngomong ngono nek kula. Wis pokoke kula mikir dosane sak pira. Wong dosane niku masyaallah. Nek dosa kalih Gusti Allah ngoten insyaallah gampang, Pak. Gampangane ngeten, paribasane salate bolong-bolong, salate gak pati khusyuk, ngajine gak tau temenan, nyuwun ngapura dhateng Gusti Allah beres. Nggih ta? Gampang. Tapi nek dosa kalih sesama menungso, kados ngeten niki, Pak. Nggih. Sing mestine oleh pertamax dadek oleh antrine tok lancar. Lah ya napa kula niki sepeda motor, mobil niku nggih kula isi pertamax. Akhire mantun pireng niku nggih walah kok tuku antri tok. Malah pertama kok pelosan tibae. Lah ngoten niku dosane lho masyaallah. Nek sesama menungso niku Gusti Allah mboten bakalan nrimo taubat kula panjenengan saderenge sing disalahi niku nyepuro. Lah ya ngopo carane nyepuro sak menake? Pun nek ngoten niku pun gampang, wis gampang jelas niku angel disepuro ngoten mawon. Lah ya apa saged nyuwun nyepuro, Pak? Sak wonten kathahe. Nggih nek nyalai tangga ki ambak ngoten nunggu riyaya gampang unjung-unjung mantun, Pak. Lah niki sing disalahi ana wong Aceh, ana wong Papua, ana wong Jawa, ana wong Lamongan, macam-macam. Nah, makane hadirin hadirat kok wonten musibah macem-macem jangan-jangan niku sedaya sebab nggih kula panjenengan kabeh nglakoni salah, nglakoni dosa akhirnya dibales kalih Gusti Allah berupa musibah macem-macem dan urip kula panjenengan. Kula kinten sikap semanten nggih Bapak Ibu nggih ngapunten nek menawi wonten kirang lakungipun ihdinas siratal mustaqim ana qari wa tasami wallahul hadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.